Ngono tok. Aja kok nglakoni poso sing mbok arep-arep swarga. Enak men poso saulan muput dosamu dihapus. Nah timbang ngono ya bar poso maling meneh saulan tahun ngarep poso meneh. Wis ngono ra wis enak. Ono poso saulan terus iso ngerontokno dosa sak. Lah nek posomu wae terus iso ngerontokno dosa. Nah untuk apa kita melakukan dharma baik? Gitu loh. Nanti bulan puasa Ramadan nek perlu wis aja mangan aja ngombe aja turu nek memang sing kerontok dosa. Sampeyan bar poso, ayo balik meneh, maling ya maling, medon ya medon, ngombe tuwak ya ngombe tuwak. Rayu Badarno. Nggih, rayu. Nggih, sugeng pinanggihan Mbah kalih kula. Ngapunten. Nyuwun wedalipun panjenengan. Niki Badarno. Kula niki tiyang Jawa tapi dengan filosofi Jawa, bahasa Jawa piyambak niku lho Badarno kok lagi kathah sing kebulet dalam artian kula mboten mangertosi napa sejatosipun ingkang dipun aturaken saklebetipun filosofi bahasa menika. Lah niki wonten ing kepercayaan Badarno. Niku kata-kata niku ngaten. Gusti cedhak tanpa singgolan, adoh tanpa wewangen lah. Wangenan. Oh, wangenan. Nggih. Nah, niku lho Badarno. Napa sejatosipun artosipun niku? Nah, kula nyuwun pambabarane panjenengan, monggo. Nah, nggih sing diarani antarane urip lan sing nguripi niku napa nate merasa singgolan to? Nggih. Antarane zat kali asma niku napa nate singgolan. Tapi kan nyawiji dadi siji to. Nggih. Jadi yang dimaksud Faisal itu adalah hidupnya Faisal. Nanti Faisal mati itu arwah. Itu sih dimaksud parek sing tanpa singgolan, adoh tanpa wangenan. Sampai berapa tahun pun kamu dikenang, tetap arwahnya Faisal dan walaupun sudah berkalang tanah, tetap ruwe atau arwahnya Faisal. Itu. Padahal antara jasad dan roh itu sudah lepas. Nggih. Tapi nama Faisal masih melekat pada arwah. Arwah Faisal masih melekat pada jasad yang dikubur. Niku maksudnya. Itu rasa berdele-dele, lan pun jawab ngoten berdele-dele. Nggih lah. Berarti makane tiyang Jawa niku wong memahami basamu dhewe ra iso lapo memahami basane wong liya. Malah ketekuk. Nggih leres. Ngene lho. Basane dhewe indahe kaya ngono. Nggih. Dadi kitabe wong Jawa niku ora perlu ditulis, ora perlu dawa-dawa. Hanya satu kata, Gusti cedhak tanpa singgolan, adoh tanpa wangenan. Niku mawon selama niki mikir mungkin wis mumet. Nggih, leres. Lah kok memahami basane wong liya? Coba. Kok memahami sing Allah itu di singgah sana, di Ares. Bayangno Ares iku kaya apa? Langit sapitu bayangno langit sasiji ora nembusno kok pitu. Gitu. Terus pindone, seandainya sawah niku ten dhuwur. Dikala kita sholat itu mesti ngeten terus loh. Soalnya Tuhan tuh di sana. Nggih. Lah padahal mesti kayak keterangan, laisa kamislihi saeun. Allah itu tidak bisa dibayangkan di mana dan seperti apa. Berarti nek ngono Gusti Allah niku wis nyawiji. Dadi siji nanggone jiwa, nanggone raga. Ngono. Nah, pelajarilah bahasamu sendiri. Sing edipeni, gak usah kamu tuh larut mengikuti ajaran-ajaran. Kalau kamu mengikuti agama dari ajaran luar, ya silakan kamu ikuti syariatnya dan pahami di dalam syariat itu. Mesine ngoten. Nah, niki berarti kan napa nggih? Ngresepi ingkang jenengan berwau ternyata ketika doa sendiri, ketika muga-muga umurmu panjang dalam artian niku kan mboten kedah niku umure tiyang niku kedah ngantos berapa tahun berarti mboten. Nggih, mboten. Berarti kan termasuk
ketika contoh suatu tembikian Jawa niku wonten wali kantos sakniki tasik diyaroi. Nggih. Terus disebat-sebat namanipun niku termasuk umur panjang mboten berarti. Terus pundi? Sing diarani umur niku nyawa. Nggih. Nggih, mergo mesti nek mati umur pira toh matine kae. Nggih. Ngaten ta. Mboten kok perkara wali niku sampai sakniki dijarohi niku umure panjang mboten. Budi. Perilaku dari wali yang baik itu maka dikenang sampai sekarang itu loh. Nggih, nggih. Nah, ikulah budi karma dari dharmane nalika urip. Makanya urip niku namung dharma kalih karma. Namung niku. Mulane ora usah maca dalil sing macem-macem diriwayatkan sinten gak usah. Becik ketitik itu tetep ala ketara. Ngoten lho. Sekti Mandraguna nek jenenge rampok begitu mati 40 dina wis ora dikenang wong. Tapi nek wali karena ajarannya baik, perilakunya baik, maka sampai ratusan tahun pun dikenang. Nah, katen awak dhewe niku milih dharma baik napa dharma awon. Awon. Nggih, nek pengen dharma awon ya dadi maling, dadi brandal, dadi kecu. Nek pengen dharma apik ya nglakono budi luhur. Niku. Kadang kan tiang niku napa nggih? Nggih kula piyambak matur ketika memahami bahasa niku ternyata mengandung filosofi dan pengertian ingkang lebet satosipun. Niki menten malih kan ngeten urip kang utama. Nah, ten mriku ten ngandhapi matur kok enten kata mateni kang sampurna. Nah, niku kan nek di artosaken kan napa nggih? Kipan niku bingung. Nah, bahasa niki mendhet saking pundi to? Wong akeh sing salah. Lho iki gak krungu-krungu wonten. Oh, nek krungu-krungu mboten ngoten. Wong niku kata-katane salah lha kula nek jawab mek sing ndi terusan. Nek urip kang utama niku jelas. Nggih. Nggih, terus mateni kang utama niku Kang sampurna. Urip kang sampurna. Mateni. Ini kan ngoten urip kang utama, mateni kang sampurna ngoten lho. Nah, mas sampurna kok malah dipatehni. Lah nggih ngoten. Ngeten. Nah, jatosipun sepundi Mas? Nggih niku ora bahasa filsafat niku. Niku bahasa kiasan ya ora kiasan. Mungkin salah cara ngrungoknone, mendengarkan. Nggih. Mesti kan mboten ngoten. Nggih, urip kang utama bisa mateni kang tan utama supaya dadi sampurna. Oh, berarti panjang. Ngoten. Nggih, kados wae lho. Nggih, cedhak tanpa singgolan, adoh tanpa wangenan ten mriku. Napa tanpa wangenan nggih, wangen tapi kula wau klentungan niku maos. Makane bahasa-bahasa ngoten niku kudu di niku nggih. Ngene jawabane piye lek ku jawab terusan. Mateni tan utama niku berarti sing perilaku sing ora apik niku aja lakoni supaya uripmu dadi sampurna. Ngoten mestine niku wejangan-wejangan laku. Mestine ngoten ora kok filsafat malih. Niku wejangan laku, wejangan budi. Monggo nek wonten malih. Nggih, wonten malih mboten. Nah, wong iku kudu iso natas nitis netes. Ah, nggih. Natas nitis netes. Netes nggih. Nggih. Natas niku nglakoni dharmane urip kudu sampai tuntas. Ya, dalam arti sampai tuntas niku aja pernah mengamengu. Ngoten. Tetep tenggene keyakinan, tenggene keimanan, tenggene kapitayan. Sak temene urip niki ana sing nguripi, mongko nyembah marang sing gawe urip. Ngoten. Tegese napa? Lelaku ngetutno lakune nyawa. Mumpung nyawa niki isih nempel tenggene raga. Niku natas. Nggih, nggih. Nitis. Mergo kanthi laku kang becik niku wau, kasampurnaning urip niku nalika besok bisa balik urip malih. Netes. Tegese perilaku sing apik niku tetep dadi apik aja sampe dadi perilaku ala. Ngoten. Nggih laku budi malih niku. Sampe mawon. Jadi natas, nitis, netes niku adalah laku urip nglakoni dharmaning urip supaya mlebu ana ing urip kasampurnaning urip
sampurna kang sejati niku lamun iso nitis. Lah nek nitis netes tegese niku lahir kembali. Seperti semula apa yang kamu lakukan di saat kamu hidup masa lalu. Nah sing diarep wong ki mek natas nitis netes niku tok sebenarnya. Ora liya. Sing diarani kasawargan jati, kasuwargan langgeng niku nek nalikane urip niku iso natas, iso nitis, iso netes. Nek urip timbang rasa natas, rasa nitis, rasa netes, mendingan gak usah urip. Lah niku mau Badarno. Yang jenengan ngomong bahwa swarga langgeng niku. Lah swarga langgeng niku nalika nitis terus iso netes niku wau. Berarti perbuatan baik itu adalah langgeng sampai kapanpun. Nikmat yang berkelanjutan yang dimaksud di dalam swarga loka atau jannatun naim. Swarga sing langgeng tanpa ana pungkasane. Niku wau. Berarti niku ketika sakniki gesang terus niku kapundhut niku berarti reinkarnasi melanjutkan hidup seperti yang pernah kamu lakukan. Makanya nek diarani natas niku ngeten. Setelah kita sudah melakukan kebaikan, jogonen reksonen kebaikan niku sampai di pungkasane urip nglakoni elek. Niku supaya napa? Supaya kok iso nitis. Nitis artinya kamu bisa menempati roh jasad lagi yang akan kamu lanjutkan hidupmu supaya netes, supaya lahir lagi perilaku atau dharmamu urip. Niku sing dimaksud. Karena kehidupanmu masa sekarang tidak akan dimasukkan ke memori kehidupan yang akan datang, supaya kamu tidak teringat masa lalumu, kebaikanmu, supaya kamu bisa melakukan kebaikan sendiri. Jadi ibaratnya ngeten, wong dititipi wong iku aja kok malah ngurangi, nek iso nambahi. Ngeten. Jadi perilaku yang sekarang kurang baik, lakukanlah perbuatan yang kedua lebih baik. Yang ketiga malah melebihi dari kebaikan itu. Iku jenenge netes. Nah nek kok gak netes berarti bungker perjalananmu. Gitu. Makanya wong nglakoni apik iku ibaratnya kaya wong nggawa kaca, hati-hati. Begitu kaca niku pecah wis gak iso dilem, walaupun saiki ana lem sing spesial untuk kaca. Lem kaca, tapi tetep pecah kaca tetep gak iso disulap. Tetep wonten goresan itu. Walaupun dipandang sekilas buntu apik, tapi begitu diamati tetep retak. Niku langsung diwastani urip niku kudu iso natas, iso nitis, kudu iso netes. Makanya pertahankanlah dengan perilaku baikmu. Jangan kau kotori dengan perbuatan-perbuatan sing kurang apik. Walaupun ada kata-kata yang nglakoni elek ku manusiawi. Tapi setelah kamu melakukan keburukan, imbangilah dengan perilaku yang baik supaya keburukan ini tertutup dengan kebaikan kita. Kuncine sing penting aja rumangsa nglakoni apik. Hanya inilah yang bisa saya lakukan. Cuman itu. Nek rumangsa nglakoni apik dadi wong sombong, dadi wong takabur. Nggih. Ya, berarti kan niki Bathara. Nggih. Niku wonten pengalaman ketika niku kiyambake nggih niki suatu contoh ketika mirengaken wedharan bareng panjenengan. Nggih. Niku rumaosipun kiyambake niku sampun nate kepireng duka dinten kapan waktu tapi merasa niku pun nate kepireng. Apakah niku suatu pertanda ingkang jenengan omongake wau? Nggih niku lah tanda-tandane nitis niku wau. Oh, nggih. Makanya sampai bingung kapan aku pernah krungu wedharan iki. Lah niku bener. Padahal gak pernah ketemu wong, tapi kok aku kaya-kaya tahu ngrungokno wedharan iki. Niku lah bukti bahwa kita urip niku nitis. Dengan dengar seperti itu maka tiba-tiba kita tersentuh hati kita untuk merubah hidup kita sendiri, iku sing diarani netes. Dengan kelahiran yang baru itulah kita melakukan perbuatan yang lebih baik. Niku. Makanya uang niku aja munafik toh. Angger krungu reinkarnasi
wah ini ajaran Buddha, Alergi. ini ajaran Hindu. Nah kamu itu nggak sadar sebenarnya. Nggih. Gitu loh. Secara logika mau ngeten, begitu tiang itu dikubur, Nggih. di dalam kubur. Terus kita itu hancur, dikira hancurnya itu hilang. Nggak ngerti nek hancur ya awak dhewe niku diserap oleh bumi. Dan di bumi nanti diserap oleh tumbuh-tumbuhan. Setelah diserap tumbuh-tumbuhan menjadi makanan, dimakan oleh kita sendiri. Kok gak percaya nek niktis lho model apa jajal? Apa dikira wong dikubur nang kuburan itu sia-sia ngono kira-kira? Nggih. Gitu. Dan nek sia-sia lha apa dikelumpukno ngebek-gebeki tanah. Aku gak dikenterno kali wae. Ya. Ini sudah pelajaran sing luar biasa, pelajaran yang sangat logik sebenarnya. Cuman kita sendiri yang menganggap nokoro digeceki malaikat, dipancacing jadi dikepruki malaikat. Gitu. Coba, kenapa gak manuk sing nyucui? Kok mesti cacing? Kenapa belut? Karena hanya cacing dan belut lah yang bisa masuk ke dalam bumi dan dia di mana akan berhenti, mati dan di situ akan diserap oleh bumi lagi. Setelah diserap oleh bumi menjadi zat-zat yang bermanfaat pada tanaman, menyuburkan tanaman dan lain sebagainya. Setelah tanaman sukses dipanen, yang makan kita sendiri manusia lagi. Gitu loh. Jadi awak dhewe itu kadang-kadang ingkar, kadang-kadang otak kita kadang-kadang gak main. Gitu loh. Nanti yang tidak bermanfaat pada manusia, jadilah sel-sel jentik-jentik hewan-hewan baru. Ya, engko akhirnya dari dari jentik bahasa Jawa ini dari set. Set menjadi kepompong, setelah kepompong menjadi kupu. Apa kamu pernah berpikir zaman cilikanmu karo zaman saiki kupu modelnya piye berubah berapa kali? Nggih. Walang ku berubah berapa kali? Itu kalau bukan sel-sel dari orang mati. Terus dari mana coba? Engko paling-paling memang itu kehendaknya Gusti Allah. Jadi mau putus ngono ya wis mati cuntel. Nah, untuk apa kamu punya kitab Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Tanpa kamu berpikir. Gitu. Tanpa kamu bisa melogikakan. Wong urip iki logika kok. Urip iki ora seperti bayangan di sinetron kok. Seperti itu kok. Makanya ayo waras. Gitu. Nah, ajaran ini gak ono nih, gak ono ajaran dharma, gak ajaran budi. Gak ono. Jadi seolah-olah mati, wes nunggu sampai kapan hari kiamat nanti dibangunkan, kita memetik hasil kita berbuat di dunia ini. Terus mek ngono tok apa wis ngono ya wes barusan. Jadi kamu kadang-kadang nggak paham. Nane aku liwat kene iki kok ora ono bibite ciplukan ya. Kok tiba-tiba kene muncul ciplukan sing nggawa sapa? Apa manuk? Kira-kira? Kok gak dipikir? Ini kalau bukan zat-zat kita waktu hidup. Ini yang disempurnakan lagi masuk pada bumi. Makanya gelem ra gelem bengirino nyungkemi nang bumi. Ya masalah ini ku ojo dak sia karo bumi. Kamu makan saripati bumi. Kamu kencing berak di atas bumi. Bahkan mati pun diselimuti oleh bumi. Tapi kadang-kadang kamu menyia-nyiakan oleh bumi. Nah, lek ora kuwalat iki kok ndi terusan? Ngeten ta. Karena ono mati sing gawane ngrokoti tanah kok dicepet karo bumi. Nggih. Kok gak Gusti Allah sing nyepet kok bumi diceritakan di situ. Nggih. Makanya ayo waras, ayo sadar. Belajarlah ilmu apapun itu dengan tekun, sing tenanan. Ya supaya awak dhewe niki ora kok urip niki mek nglakoni rituale tok. Seolah dengan ritual itu baik. Gak diimbangi dengan perilaku, gak diimbangi dengan budi. Ya percuma, tiwas matane ngantuk, tiwas wetenge lesu. Engko begitu pada puncaknya kena emah. Setelah kena emah ngeder-ngeder, aku ki salah opo? Aku yo wis nglakoni keapian. Jadi dimaksud apik iku ritual. Nah, ritual itu adalah sebenarnya tanda syukur kita pada Tuhan untuk mencapai tujuan atau perjalanan hidup, bukan tujuan. Untuk mencapai perjalanan hidup itu supaya ngerti urip kang sampurna ya sampurnane ngurip. Nggih.
Jadi ritual itu bukan jalan satu-satunya, tapi cara kita itu mencapai ke tujuan perjalanan hidup itulah dengan ritual, dengan poso dan lain sebagainya, supaya iso mlebu nang ngene rasa, iso ngrasakno sak temene urip iku kaya apa. Ngoten. Mergo urip iku ora mek ambekan karo mlaku. Urip niku ya pangan termasuk urip. Nggih. Maka kita belajar tidak makan supaya bisa merasakan orang lain yang susah mencari makanan, supaya kita tuh terketuk hati kita untuk membantu orang yang susah mencari makan gitu. Supaya menuntun dharma kita tuh dharma baik. Mayan ojo kok nglakoni poso sih mbak arep swarga. Enak men poso saulan muput dosamu dihapus. Ya timbang ngono ya bar poso maling meneh seulan tahun ngarep poso meneh. Wis ngono ra wis enak. Ono poso saulan terus iso ngerontokno dosa sak. Lah nek posomu wae terus iso ngerontokno dosa. Nah untuk apa kita melakukan dharma baik? Gitu loh. Nanti bulan poso Ramadan nek perlu wis aja mangan aja ngombe aja turu nek memang sing ngerontok dosa. Sampeyan bar poso, ayo balik meneh, maling ya maling, medon ya medon, ngombe tuwak ya ngombe tuwak. Engko metuki ulan poso meneh, ulan Ramadan meneh poso meneh resik meneh. Nek perlu sadurunge awake wis rasane wis kudu ra kuat. 3 tahun iki wis ora nglakoni apa-apa. Wis poso tok wae. Dadi sampeyan sampurna mlebu swarga blang penak.